Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'da. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wa taqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Bapak Ibu, Mas Mbak adik jamaah pengaosan wonten ing Masjid As-Somad Undun Rejo Jarum Bayat ingkang insyaallah nabi rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sepindah sumangga tansah kawula panjenengan sami mujudaken raos syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala awit kanthi sedaya nikmatipun ingkang sampun dipun paringaken dumateng kawula panjenengan sami saengga wonten ing dalu punika alhamdulillahirabbil alamin kawula panjenengan sami dipun paringi dening Allah Subhanahu wa taala kenikmatan ingkang luar biasa ingkang boten setiap manusia menika dipun paringi kesempatan punika. Kesempatan punika punapa? Kesempatan untuk mempermudah langkah kawula panjenengan sami tumuju dumateng surganipun Allah Subhanahu wa taala. Inggih punika karana menuntut ilmu, majelis ilmu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paring pangandikan, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahalallahu bihi tariqan ilal jannah." Barang siapa yang menempuh suatu jalan untuk mencari ilmu, maka Allah akan mempermudah langkahnya menuju surga. Menika keutamaan ingkang ageng sanget ingkang Allah Subhanahu wa taala sampun kabaraken dumateng kawula panjenengan sami. Menika menawi boten tiyang-tiyang ingkang dipun pilih Allah, menika mustahil saged dumugi wonten ing masjid punika. Pramila sumangga yang sepindah kawula panjenengan sami meluruskan niat kawula panjenengan sami estu menika mengharapkan ridhonipun Allah Subhanahu wa taala lan mugi-mugi amal kesaenan kawula panjenengan sami cinata dening Allah Subhanahu wa taala dados amal kesaenan ingkang sakmangke gampelaken kawula panjenengan sami menawi sampun marak mangarsa dumateng Allah Subhanahu wa taala dipun lebetaken dumateng surganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam mugi tansah katetepaken dumateng uswatun hasanah kawula panjenengan sami, panutan kawula panjenengan sami, tulodo kawula panjenengan sami, anggen kawula panjenengan sami menika sesrawungan kaliyan tangga tepalih punapa dene dalam hal beribadah. Nggih menika Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang estu kawula panjenengan sami aku syafaatipun samangke wonten ing yaumil qiyamah. Jamaah yang insyaallah nabi rahmatipun Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah kawula saged silaturahim malih wonten ing masjid punika antawisipun sampun kalih taun nggih. Asline nggih 2 tahun nggih. Kalau rumiyin nate Ramadan ingkang
dek ini karena dek ini kan nembe tesih pandemi. Alhamdulillah menika silaturahim ingkang kaping kalih, mugi-mugi menika dados silaturahim ingkang berkah. Dipun tepangaken Bapak Ibu tasih kemutan nggih kula Soleh Rosidi. Soleh Rosidi saking Gamping Cilik Tegalrejo. Gamping Cilik Tegalrejo menika sak menika kawula keseharianipun alhamdulillah tahun wingi ketampi JPNS wonten ing SD Negeri 2 Tegalrejo. Terus naming melangkah midul sekedhik saking beliau. Alhamdulillah menika salah satunggalipun berkahipun Allah Subhanahu wa taala. Nyuwun donganipun Bapak Ibu mugi-mugi kawula saged istiqomah mengemban amanah punika. Bapak Ibu jamaah yang insyaallah nabi rahmatipun Allah Subhanahu wa taala, monggo dipun mimiti pengaosan wonten ing dalu punika. Ing mriki kawula badhe ngaturaken materi ingkang sampun umum. Sampun panjenengan sami mangertosi ananging menika dipun ulang insyaallah samangke saged nandes wonten ing manah kawula panjenengan sami. Beberapa sampun angsal fotokopian nggih. Nggih menika nyuwun ngapunten ternyata kirang wau naming fotokopi sekitar 3 doso ternyata jamaahipun lebih. Menika nyuwun ngapunten mengke saged fotokopi kiambak. Amargi punapa Bapak Ibu? Kadang-kadang menawi boten wonten catetan menika sok-sok menika gampang kesupen. Mengke teng mriki saged masuk ilmunipun 70%. Mengke medal ing masjid ngagem sandal menika pun gogrok kantun 50%. Dumugi dalan dingge jagongan menika pun rontok melih kantun 30%. Mlebet griya wisuh kegrujug banyu menika rontok melih kantun 10%. Dipun tangleti mau pengajiane isine apa? Apa ya? Menika kadang kala kesupen. Menawi wonten catatan menika saged dipun waos malih wonten ing griyanipun piyambak. Insyaallah menika salah satu pengikat ilmu adalah dengan tulisan. Bapak Ibu jamaah yang insyaallah nabi rahmatipun Allah Subhanahu wa taala saderengipun kawula nglajengaken matur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nate paring kabar dumateng kawula panjenengan sami bilih penuntut ilmu menika wonten tiga kelompok. Dipun ibarataken bilih ilmu menika kados air hujan toya Jawa. Lajeng tiang-tiang ingkang menerima ilmu menika diibaratkan tanah siti. Wonten 3 jenis tanah. Ingkang sepindah inggih menika tanah ingkang saged menerima air hujan, lajeng banyunipun menika ngresep wonten ing lemah, lajeng saged nuwuhaken tanduran. Menika lemah ingkang sepindah. Lajeng kaping kalih menika wonten siti utawi lemah ingkang saged nampung air hujan, ananging boten saged ngresepaken wonten ing salebetipun siti kala. Dados wonten napa nggih lemah diberi air hujan, dia hanya menerima, menampung saja, tidak bisa menyresap. Dan tanah yang ketiga adalah siti ingkang air hujan menika netes boten saged ngresep anae langsung bablas. Kados wonten ing padang pasir, boten saged menumbuhkan tanaman di atasnya. Sami kalian penuntut ilmu. Wonten tiyang menika ingkang ketika menerima ilmu menika saged dipun tampi, dipun resepaken, dipun amalaken, saged ngajak tangga tepalih. Menika ilmu ingkang sepindah, lemah ingkang sepindah. Dados menawi sampun angsal ilmu, monggo saged-sagedipun menika dipun amalaken, lajeng nek saged ngajak tangga tepalih sedherek. Tipe tanah ingkang pertama. Lajeng ingkang kalih inggih menika punapa? Tiyang ingkang ketika menerima ilmu menika nggih saged meresap, ananging menika boten saged
menyuburkan tanah di sekitarnya. Jadi seseorang ketika menerima ilmu menika minimal saged dingge piyambakipun piyambak. Angsal ilmu salat dipun terkaken, angsal ilmu zakat, sedekah dan sebagainya menika saged dipun terkaken. Lan angka 3 nggih menika tiyang-tiyang ingkang tidak mau menerima ilmu. Wonten tiyang menika ingkang menawi dipun nasihati mendengarkan ayat-ayatipun Allah menika bablas ngoten mawon. Jangankan kok meresap mental. Nah, pramila sumangga mangke sekedhik-sekedhik anggen kawula panjenengan saya menika ngaos pendak malam Selasa. Tiap 2 pekan sekali sekedhik diamalkan, sekedhik diamalkan, insyaallah menika mangke saged memperbarui utawi meningkatkan iman kawula panjenengan saya. Jamaah insyaallah nanti rahmatipun Allah Subhanahu wa taala ing mriki kawula badhe ngaturaken sekedhik babagan dosa. Dosa punika punapa? Dosa menika mboten ketingal. Segala sesuatu ingkang Allah Subhanahu wa taala menika larang menika bisa menyebabkan kawula panjenengan saya menika berdosa. Sae dosa ingkang dipun sengaja lan dosa ingkang boten dipun sengaja. Pepatah mengatakan al insanu mahalul khata' wa nisyan. Manusia adalah tempatnya salah, tempatnya lupa. Tempatnya hilaf, tempatnya lupa. Lah ingkang bahkan menika sepindah pripun kawula panjenengan saya mengke saged menghindari dosa. Kaping kalihipun pripun menawi terlanjur berbuat dosa. Nah, dua ilmu menika mengke ingkang monggo sareng-sareng dipun bahas wonten ing majelis punika. Yang pertama adalah bagaimana kita menghindari dosa. Ampun ngantos kawula panjenengan menika diminimalkan anggenipun maksiat dumateng Allah. Kaping kalihipun nek kebacut pripun. Nah menika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun paring rambu-rambu dumateng kawula panjenengan sami. Jamaahnya insyaallah Nabi rahmatipun Allah Subhanahu wa taala yang sepindah bilih tiyang punika anggenipun melakukan maksiat dumateng Allah Subhanahu wa taala berdosa menika wonten kalih penyebab. Ingkang sepindah saged saking manahipun piyambak-piyambak, saking pribadipun piyambak-piyambak, kaping kalihipun menika saged saking bisikan-bisikan setan. Ingkang sepindah menika saking hawa nafsu kawula panjenengan sami piyambak-piyambak. Padahal wonten ing Ramadan nggih, nek Ramadan menika dipun sebataken bilih wonten ing wulan Ramadan setan-setan menika dipun belenggu, dipun kunjara dening Allah Subhanahu wa taala. Ananging kenapa kok tesih enten kasus kejadian kriminal, tesih enten maksiat? Mergane punapa? Jarine setane wis kecek pun di penjara. Kenapa kok tesih wonten kemaksiatan? Amargi menika saking hawa nafsunipun piyambak. Hawa nafsu ingkang mengarahkan dumateng tumindak-tumindak ingkang boten sae. Doanipun punapa? Allahumma inni a'udzubika min munkaratil akhlaqi wal a'mali wal ahwal. Sampun wonten ing tulisan. Monggo dipun amanaken. Berdoa supados kawula panjenengan sami menika terbebas saking nafsu ingkang boten sae. Nafsu punika saged dipun rem amargi punapa nek boten gadah nafsu menika nggih repot. Boten gadah nafsu menika mungkin boten purun nyambut damel. Nafsu menika ibaratipun gasipun. Dadi nggih perlu menika. Boten kok nafsune dilake boten. Iman menika ibaratipun rem kawula panjenengan sami. Enten iman, enten nafsu, enten gasipun, enten remipun.
Nafsu ingin mempunyai harta, nafsu pengen gadah mobil, pengen gadah rumah, pengen gadah mas-masan, pengen gadah hewan ternak, pengen gadah harta benda. Menika mboten napa-napa. Asalkan kaula panjenengan sami taksih gadahi iman kangge merimipun, sehingga punapa? Sehingga mboten menghalalkan segala cara untuk mendapatkan bondo dunya punika. Amargi punapa? Amargi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun paring pangandikan, bila dijadikan indah pada pandangan manusia kecintaan kepada apa-apa yang dimiliki, mulai dari istri, anak-anak, binatang ternak, emas, kendaraan, menika remen boten napa-napa, pengen gadah boten napa-napa. Ananging ampun ngatos menika gasipun terlalu besar, bekerja sampai ngantos-ngantos melupakan ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Seimbang nggih, anggenipun kawula panjenengan sami menika ngupaya dunya lan ngupaya akhirat. Seimbang punika tegesipun napa 50-50 mboten. Ananging pripun caranipun anggen kawula panjenengan sami makarya menika saged bertujuan untuk mempermudah urusan akhirat kawula panjenengan sami. Yang sepindah, nafsu perlu ananging kedah gadah rim ingkang naminipun iman. Yang sepindah. Lajeng kalih menika saged kemaksiatan utawi dosa kawula panjenengan sami menika saged saking godaan-godaan setan, bisikan-bisikan setan. Dipun sebataken Allah Subhanahu wa taala, dipun ceriyosaken wonten ing Quran surat Al-A'raf ayat 11 sampai 15. Setan menika tujuanipun namung sepindhah, namung setunggal. Punapa? Menyesatkan manusia dari jalan yang lurus. Pun tugas setan menika namung niku, dari atas dari bawah, dari kanan dari kiri, dari depan dari belakang. Pokoknya setan menika tugasnya adalah melencengkan manusia saking merginipun Allah Subhanahu wa taala. Entah itu dari harta benda, dilupakan ibadahnya dari harta benda, pekerjaan misalnya pun, dari perkawis-perkawis ingkang menyenangkan. Menika setan menika akan mendatangi manusia dari semua sisi, dari segala lini. Bahkan naudzubillah min dzalik niki kula nggih radi ajrih nggih, radi wedi. Setan menika mendatangi tiang-tiang ingkang ahli ibadah. Dipun sebataken wonten ing riwayat naudzubillah nggih, monggo niki benar-benar berlindung saking tipu daya utawi bisikan-bisikan setan. Amargi kawula panjenengan sami Ustadz sinten kemawon menika boten saged terlepas saking godaan setan. Mungkin saged menghindari, saged sholat tertib, saged menghindari maksiat, saged menghindari dosa-dosa. Ananging tiyang menika kadang manahipun menika dipun selewengaken sekedhik menika. Wonten kisahipun wonten hadis bilih wonten ahli ibadah, ahli sedekah, ahli jihad, ananging boten saged mlebet surganipun Allah Subhanahu wa taala. Dipun sebataken wonten riwayat bilih wonten, kula merinding nek ngeten iki dadi napa nggih? Naudzubillah summa naudzubillah. Niki dipun jagi manah kawula panjenengan sami niatipun dipun lurusaken. Dipun sebataken wonten hadis bilih wonten ahli ibadah, ahli sedekah dan ahli jihad berperang di jalan Allah, ananging boten saged mlebet surganipun Allah Subhanahu wa taala. Critanipun bilih wonten tiyang ingkang bersedekah, teng pundi-pundi sedekah, hartanya kathah dipun ginakaken kagem sedekah, ananging wonten akhirat dipun takmuti dening Allah Subhanahu wa taala, untuk apa hartamu kamu gunakan? Ya Allah, aku gunakan hartaku untuk sedekah.
untuk mencari ridhomu. Allah Subhanahu wa taala ingkang mangertosi manah kawula panjenengan sami bersabda, bohong, ngapusi, kowe sedekah gurben kowe diarani wong sing dermawan. Tiang ingkang sedekah ananging hanya ingin mendapatkan pujian dari orang lain. Loh, wong kae sedekahe kathah, wong kae sedekahe akeh. Menika Allah Subhanahu wa taala paling mengatakan malaikat seret menika teng neraka. Yang sembilan. Menika mboten kok terus ndoni wah besok atas sedekah wae ndak mlebu neraka. Mboten nggih. Ananging sedekah tetep jalan, ananging niatipun ingkang ikhlas, ingkang lurus. Sedekah ditampakkan asal boten boleh, boten napa-napa. Sedekah ditampakkan dengan tujuan ben tangga teparo niku bot napa nggih sami do melu-melu. Menika boten napa-napa, ditampakkan boten napa-napa. Anake ampun ngantos amargi setan menika pinter dibolak-balikan hati kawula panjenengan sami. Doanipun ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dini. Ya Allah yang maha membolak-balikan hati, tetapkanlah aku di jalan keimanan. Yang sembilan, KPK yang wonten ahli ibadah, tiang-tiang ingkang sregep kados-kadosipun menika khusuk anggenipun ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala, ananging boten saged mlebet surganipun Allah Subhanahu wa taala. Untuk apa umurmu kamu gunakan? Ya Allah, gunakan umurku untuk beribadah kepadamu, untuk menyembahmu. Bohong. Kamu gunakan ibadahmu hanya dengan tujuan supaya kamu dikatakan orang yang alim. Terus manahipun menika salatipun menika kados-kadosipun khusyuk. Anak menika mboten lillahi taala. Tiap menika misalipun kula, naudzubillah summa naudzubillah. Ngaos pengajian menika tujuanipun wah jan kae pinter tenan, kae hebat tenan, kae top tenan. Menawi niatipun menika sampun melenceng, boten karo lillahi taala, boten karo mengharap ridhonipun Allah Subhanahu wa taala, gur karepe ben dilem mendapatkan pujian, menika amal kawula panjenengan sami saged muspro, saged hilang, tidak ada manfaatnya. Pramila sumangga masalah niat menika dipun leresaken rumiyin anggen kawula panjenengan sami ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Anggen kawula panjenengan sami nyembah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Qul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Katakan ibadahku, sembelihanku, kurbanku, hidupku, matiku menika namung kagem Allah Subhanahu wa taala, lillahi rabbil alamin. Menika ingkang dipun garis bawahi, dipun sebataken wonten ing Quran surat Al-A'raf kala wau, bilih janjinipun iblis, janjinipun setan menika setunggal napa naming menyesatkan manusia pun boten wonten abang bunipun malih, boten wonten ABC dinipun namung setunggal. Setan menika pinter sangat. Bila wonten ing Quran surat Al-A'raf disebutaken a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walaqad khalaqnakum tsumma sawarnakum tsumma qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis lam yakum minas sajidin. Sesungguhnya kami telah menciptakan kamu Adam. Jadi Allah Subhanahu wa taala sudah menciptakan Adam. Lalu kami bentuk tubuhmu. Kemudian Allah Subhanahu wa taala paring dawuh dumateng para malaikat, dumateng makhlukipun malaikat, iblis, jin, setan menika, sujudlah kamu kepada Adam. Maka mereka semua umatipun Allah Subhanahu wa taala, makhlukipun Allah menika semua bersujud mentaati perintahipun Allah ila iblis, kecuali iblis.
Iblis menika boten purun sujud dumateng Adam. Lajeng wonten ayat dipun sebataken qala ma mana'aka alla tasjuda id amartu. Allah berfirman, apakah yang menghalangimu untuk bersujud kepada Adam di waktu aku menyuruhmu hai iblis? Lajeng iblis menjawab, ana khairu minhu. Ya Allah, aku lebih baik daripada dia, lebih baik daripada Adam. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Aku ya Allah engkau ciptakan dari api, lah Adam menika hanya engkau ciptakan dari tanah. Iblis menika sampun membangkang dumateng perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Lajeng Allah Subhanahu wa taala paring pangandikan, turunlah kamu dari surga itu karena kamu sepatutnya menyombongkan diri di dalamnya. Maka keluarlah, sesungguhnya kamu termasuk orang-orang yang hina. Lajeng iblis menjawab, beritahulah saya sampai waktu mereka dibangkitkan. Ya Allah, aku jenengan kei wekdal. Aku lo gelem dados penghuni neraka. Anake kula nyuwun wekdal. Kapan sampai mereka dibangkitkan? Dipun setujoni boten dening Allah Subhanahu wa taala. Dipun setujoni. Sesungguhnya kamu termasuk mereka yang diberi tangguh. Dados iblis menika tugasipun wonten ing alam dunya namung setunggal, menyesatkan manusia dari jalanipun Allah Subhanahu wa taala. Lan menika dipun ijini dening Allah Subhanahu wa taala kecuali hamba-hambaku yang memang pandai bersyukur, yang beriman, yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dados sampai kapanpun kaula panjenengan sami sakmangke badhe wonten bisikan-bisikan setan ingkang menghambat utawi napa nggih menghalangi kaula panjenengan sami dumateng margi ingkang leres. Contonipun salat subuh. Ketika waktu subuh menika setan menika membisiki di antara kita. Dipun sebataken kadang mengencingi. Tiang menika sampun wuwu. Saderengipun adzan napa pas adzan? Allahu akbar, Allahu akbar. Kadang lilir. Lajeng setan menika dipembisiki pada kita. Tidur lagi dulu. Waktu subuh masih panjang. Sedelit meneh engko nek wis aku maghrib. Kadang sebenarnya niku Bapak Ibu. Nggih mboten. Menika sampun dipun kabaraken dening Rasulullah. Sedhirit punas. Sak leran punas. Ternyata leres sak ler ngantos wungu-wungu sampun siap. Menika salah satu dalipun sampun dipun kabaraken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perkawis menika pramila menawi salat wayah subuh monggo jamaah wonten ing masjid menawi saged. Amargi punapa pahalanipun Masya Allah Bapak Ibu nek ketinggal ngoten kula kinten do rebutan. Amargi punapa 2 rakaat sebelum subuh menika pahalanipun perintah sering Bapak Ibu. Pahalanipun punapa? Salat sunah fajar 2 rakaat sebelum subuh dipun sebataken hadis rakaatul fajri khairum minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat sebelum subuh itu lebih baik dari dunia seisinya. Dan jalanipun niku nembe salat sunah fajar 2 rakaat sebelum subuh khairum minad dunya wa ma fiha, lebih baik dari dunia dan seisinya. Alah ora ketok Mas. Nek ketok mungkin rebutan. Go Bapak Ibu mengke sing saged jamaah subuh angsal sertifikat sepatok. Pripun kinten niku? Wah, ngeri. Mengke terus diprotes masjidnya kurang gede, ya masjid bersithik. Amargi punapa? Amargi menika dados motivasi dhumateng kula panjenengan sami. Khairun minad dunya wa ma fiha niku. Lebih baik dari dunia seisinya niku. Dunya menika sak isi-isine menika kalah dari 2 rakaat sebelum subuh.
monggo benjang dipenke salat wonten ing masjid dipun makmuraken masjidipun. Pahalanipun salat subuh menika sama dengan salat sunah semalam suntuk. Kathah keutamaan-keutamaan ingkang saged memotivasi kawula panjenengan sami. Mulai besok pagi monggo 2 rakaat sebelum subuh. Alhamdulillah wis duwe patokan ning surga. Patokane pinten? Dunia seisinya. Enten pinten patok nek dipatok kangge sertifikat kaplingan lemah. Ke atas sangat. Menika iblis setan boten remen dumateng tiang-tiang ingkang kados mekaten. Salat kadang-kadang nggih dilewatke. Kadosipun pun khusyuk, pun fokus. Ananging kadang kala setan menika membisiki perkawis-perkawis ingkang saged menyelamurke pikiran kawula panjenengan sami. Manah kawula panjenengan sami. Pramila nek sampun saged salat wajibipun dipun tetepi, pun rutin ditambah salat sunnah. Dipun sebataken wonten ing hadis bilih salat sunnah menika tujuanipun punapa? Kangge nambal kekurangan-kekurangan salat wajib. Amargi kadang-kadang boten saged kula kadang-kadang boten. Jadi salat wajib menika sok-sok boten saged napa nggih? Fokus nggih. Allahu Akbar. Ya Allah, ket panjenengan mau tak tutupi. Kan nek dipangan kucing iki. Allahu Akbar. Allah, kaya mau kompore wis mati apa urung ya. Menika kadang pikiran-pikiran menika merasuki kawula panjenengan sami ingkang saged napa menggugurkan utawi mengurangi keutamaan-keutamaan pahala salat wajib. Lah menika saged dipun tambal, saged dipun tutupi dengan kita melaksanakan salat-salat sunnah. Tahiyatul masjid, qobliyah, ba'diyah menika monggo dipun laksanakan. Bapak Ibu jamaah yang insyaallah nabi rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten kalih penyebab utawi napa nggih? Perkawis ingkang menyebabkan kawula panjenengan bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sepindah dari diri sendiri ingkang naminipun hawa nafsu, kaping kalihipun saking bisikan-bisikan setan. Kawula panjenengan sami estu menika kadang kala boten saged menghindar. Kadang kawula panjenengan menika masuk ke dalam maksiat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Saya menika saking mata, saking telinga, saking lisan, saking hati, saking pikiran. Kadang pun eta masyarakat menika maksiatipun maksiat mata, misalipun wonten perkawis-perkawis ingkang sebenaripun haram, boten angsal dipun lihat nggih, boten angsal dipun deleng, ngoten nggih. Menika sok kadang Pak misalipun menika sok saklebetan menika bermaksiat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sing paling angel iku napa? Manah kawula panjenengan sami. Dari sifat iri, sifat dengki, sifat sombong, entah itu sombong kepada Allah Subhanahu wa taala napa dene sombong dumateng tangga kekalih. Menika manah kawula panjenengan menika dados penyebab dosa. Ngerti tanggane tugas mas-masan ngoten kadang-kadang kan maksir ngoten niku nggih. Tanggane ngedukke kulkas ngoten panas. Tanggane ngedukke napa mesin cuci, napa TV ngoten paling bersih kae. Padahal nika amargi menapa? Amargi manahipun menika mboten terkotori. Lah menika salah satu penyebab dosanipun kawula panjenengan sami, maksiat kawula panjenengan sami. Lajeng apa kali? Pripun menawi kawula panjenengan sami menika sampun terlanjur berbuat dosa. Menika penting kedah mangertosi nek kawula panjenengan sami sampun sadar, oh iya ngene mau kleru. Oh iya ngeten mau salah. Ingkang sepindah punapa bertaubat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kanthi taubatan nasuha. Tobat ingkang sak teman-temane tobat. Insyaallah Allah Subhanahu wa taala
menawi kawula panjenengan menika bertaubat kanthi taubatan nasuha, taubat ingkang leres, Allah Subhanahu wa taala sebesar apapun dosa kawula panjenengan sami badhe dipun ampunten dening Allah Subhanahu wa taala. Wonten kisahipun menika pembunuh 100 nyawa yang masuk surga. Wonten hadis disebutkan ada kisah pembunuh 100 nyawa yang masuk surga. Berarti wonten tiyang ingkang nggih gambaripun tiyang ingkang boten sae teman-teman. Preman gali menika sampun membunuh 99 orang. Sampun mejahi 99 orang. Lajeng tiyang menika mau bertobat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, dosa kula pun kathah. Kula pengin bertaubat dumateng panjenengan. Lajeng tiyang menika mau bertanya kepada seorang rahib, tiyang ingkang ahli ibadah, tiyang ingkang ibadahipun khusyuk. Hei tiyang ahli ibadah, aku wis mateni 99 nyawa. Saya telah membunuh 99 nyawa. Apakah mungkin Allah Subhanahu wa taala memaafkan, menerima taubatku? Rahib kalau mau jawabipun, kamu tidak mungkin diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala karena kamu telah membunuh 99 nyawa. Akhiripun rahib kalau mau disisani, dipejahi sekalian. Akhiripun genep pinten 100 nyawa. 100 nyawa dia telah membunuh dengan sengaja 100 orang. Lajeng tiyang menika dereng mantep, dereng yakin, datang lagi tanya lagi kepada ahli ilmu, tiyang ingkang berilmu. Wahai seorang alim ahli ilmu, saya telah membunuh 100 nyawa. Apakah Allah Subhanahu wa taala akan memaafkan dosa-dosaku? Jawabanipun alim menika, Allah akan memaafkan dosa-dosamu. Anak syaratipun punapa? Engkau berpindah dari tempatku yang sekarang. Berpindahlah ke negeri seberang. Amargipun apa? Amargi lingkunganipun tiyang punika lingkungan ingkang boten sae. Pergilah engkau ke desa A misalipun, karena di sana banyak orang-orang baik yang akan membimbingmu. Akhiripun tiyang menika berhijrah, berpindah dari desa A ingkang kaneh maksiat dumateng Allah menuju desa B. Di tengah perjalanan tiyang menika wafat, tiyang menika pecah. Ada dua malaikat yang datang, malaikat rahmat dan malaikat azab, rebutan. Iki bagianku, malaikat rahmat. Mergo napa? Mergo dhek wis bertaubat dumateng Allah. Malaikat azab boten, ora iki bagianku. Wong iki urung nglakoni tumindak becik. Dadi rebutan yang menika. Dipun sebataken ing hadis, datang malaikat yang ketiga. Malaikat ingkang menengahi kala wau. Apakah dia masuk ke malaikat rahmat atau malaikat azab? Malaikat menika berkata kepada dua malaikat ini tadi, ukurlah jaraknya. Cerak nenggon sing elek, apa cerak sing nenggon apik. Setelah diukur ternyata selisih 1 jengkal, selisih 1 hasta. Sak kecak mata. Dia lebih dekat kepada tempat yang baik. Maka ini adalah jatahmu, hai malaikat rahmat. Yang menika dipun lebetaken dumateng surganipun Allah Subhanahu wa taala. Amargipun apa? Ampunanipun Allah Subhanahu wa taala menika seluas langit dan bumi. Seorang yang punya dosa besar, dosa ingkang banyak, menawi tiyang menika estu bertaubat dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi taubat ingkang sebenar-benarnya taubat, insyaallah menika badhe dipun ampunten dening Allah Subhanahu wa taala. Yang sepindah bertaubat dumateng Allah, sampun merasa melaksanakan dosa menika bertaubat. Kaping kalih nggih menika punapa? Mengikuti taubat kala wau dengan amalan-amalan ingkang sae. Ittaqillaha haitsu ma kunta wa adbi sayyi'atan hasanatan tamkuha
wa khaliqin nasi bi khuluqin hasanin. Kabeh kalian nggih menika wa'ad bi sayi'atan hasanatan tamudha, mengikuti perkawis punika dengan perkawis ingkang sae. Misalipun sampun bermaksiat dumateng Allah Subhanahu wa taala, pramila monggo dipun ikuti dengan ibadah-ibadah sanesipun, entah itu sedekah, entah itu amalan-amalan sunnah, puasa sunnah, sholat sunnah, dan sebagainya. Intine busek amal kala wau sing sampun ala kala wau menika dipun tambahi dengan amalan-amalan ingkang sae, dipun tutupi nganti amalan-amalan ingkang sae, ditutupi dengan amalan-amalan yang baik. Nek yang menika kan salah wonten kalih, salah dumateng manusia lan salah dumateng Allah. Nek salah dumateng Allah menika saged bertaubat. Nek salahipun menika dateng tiyang sanes menika segera meminta maaf. Yuk ngapura ning iki napa nggih? Radi abot nggih. Amargi tiyang menika nek kadang-kadang nek sampun nandes niku nek wong Jawa niku dadi banyu emoh nyawuk, dadi bodho emoh nyawuk. Padahal hadisipun Rasulullah menika jelas nggih. La tabaghadu wa la tahassadu wa la tadabbaru wa la taqatta'u wa kunu ibadallahi ikhwana. Wa la yahillu li muslimin ay yahjura akhahu fawqa salatin. Janganlah kamu saling membenci, saling hasud atau dengki. Tapi jadilah hamba-hamba Allah yang ikhwanan, bersaudara. Wala yahilu lil muslimin, lan ora halal dumateng tiyang muslim ayahjura akhahu, medhotake tali paseduluran fauqa salatin, luwih saka 3 dina. Nek jotaan, kepepete jotaan kali tangga paling pol pinten Bu? 3 dina mawon. Ampun lebih dari 3 hari menika mendapatkan murkanipun Allah Subhanahu wa taala. Estu lan jodohan menika boten penak. Boten penak parong dalane mriki. Nah, sing dijodahi padha-padha saka mriki. Pripun niki? Abdok niki. Mlipir mesti. Mlipir mbuh niku petik-petik bayame tangga napa pripun? Boten penak. Amargi menapa menika saking bisikanipun setan. Fauqa salasin, boten angsal lebih dari 3 hari. Pramila sumangga sing menika taksih gadah rasa-rasa sing boten penak kaliyan tangga teparu, kaliyan sederek. Saya menika sederek muslim napa non muslim menika monggo dihubungkan lagi tali persaudaraan. Ampun ngantos gara-gara beda pilihan napa gara-gara musyawarah napa boten cocok lajeng memutuskan tali persaudaraan, menika hukumipun haram. Boten angsal kawula panjenengan jutaan lebih dari 3 hari. Pol 3 hari. Menika ngantos bisa. Oh iya. Terakhir nggih. Terakhir mau nek maksiat sampun istighfar lajeng mengikuti amal buruk menika dengan amal kebaikan. Lan terakhir menawi sampun bermaksiat ampun ngantos menceritakan maksiat kawula panjenengan sami dumateng tiyang sanes. Ngoten nggih, tapi saged-sagedipun dipun tutupi. Nek maksiat boten wonten ingkang mangertosi, segera bertaubat, ikuti dengan amal baik dan jangan diceritakan.
hadisipun punapa dipun sebataken setiap umatku dimaafkan. Rasulullah paling mengandikan kecuali orang yang terang-terangan dalam bermaksiat, yaitu seseorang yang telah berbuat dosa di malam hari lantas di pagi harinya berkata bahwa ia telah berbuat dosa ini dan itu, padahal Allah telah menutupi dosanya. Pada malam harinya Allah telah menutupi aibnya, namun di pagi harinya ia membuka sendiri aib yang telah ditutup oleh Allah. Dados menawi maksiat kadang kala kan nek dhewe niku sok maksiat boten wonten ingkang mangertosi. Nek sampun sadar, sampun mangertosi menawi menika salah, segera bertaubat, lajeng mengikuti dengan amal kebaikan, lan terakhir ampun diwarak-warake tenggene tangga terbaru. Napa melih kok bangga, aku ndek iki lho neng supermarket kono jikup moto telu iki lho ora konangan. Aku rewang ning gone kae iki lading tak gembol tak gobari ora napa ngerti. Nah menika misalipun ampun ngantos nek salah segera bertaubat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ringkasan nggih, ringkasan terakhir. Penyebab dosa wonten pinten Bapak Ibu? Wonten 2. Yang pertama dari hawa nafsu, kaping kalihipun dari bisikan setan. Nek sampun terlanjur berbuat dosa, yang sepindah pun apa? Segera beristighfar, bertaubat. Kaping kalihipun mengikuti dengan amal kebaikan. Dan yang ketiga, jangan dikabar-kabarkan, ampun diwarak-warake. Mbok bilih makaten jenis tesih kathah nggih ananging karena wekdal mugi-mugi saged dipun sambung wonten ing pertemuan saklajengipun. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring rahmat dumateng kawula panjenengan sami, paring semangat dumateng kawula panjenengan sami, sehingga kawula panjenengan sami selalu bersemangat dalam menuntut ilmu. Monggo masjid ingkang sampun saya menika dipun makmuraken maghrib, isya, subuh, zuhur, asar saged-sagedipun dipun makmuraken. Amargi punapa? Amargi estu menika salat menika amalan ingkang paling baken, amalan ingkang paling utama. Menawi salatipun sae, insyaallah amalan-amalan sanesipun menika dipun etang dening Allah Subhanahu wa taala dados amalan ingkang sae. Pramila sepindah malih monggo masjidipun dipun makmuraken nggih. Biasanipun nek ibu-ibu menika nek maghrib isya subuh nggih, niki benjang dipun cobi subuhipun datang lebih awal, kemudian melaksanakan sholat 2 rakaat sebelum subuh ingkang kawasan sholat sunnah fajar khairum minad dunya wa ma fiha, lebih baik dari dunia dan isinya. Apabila makatan ingkang saged kawula aturaken sepindah malih wonten penyaga ing wicara cawuh turuning basa ingkang simbol inggih tata krama estu kawula nyuwun pepituring sing samudra pangapunten. Kebenaran dari Allah Subhanahu wa taala, kesalahan menika saking hawa nafsu kula, punapa tidak saking bisikan-bisikan setan. Monggo dipenutup kanthi waosan doa penutup majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.